nyisir. Nyisir teman. Aduh. Luput. Wes. Iki kesenian apa? Ora apa-apa kok. Wis wancine yahene Husan. Aku arep ngeprak. Sikilku ndemok keprak aku ademe ngejo ereng. Ha iya. Mau takon ngepraki mburiku. Heeh. Ora apa-apa. Ya. Sowan ana ngersane para paraga masyarakat semimpen ya, Gong. Heeh. Wajan. Awake dhewe ki ya nggone dhewe kono ki jane wis awane wis lekas adem. Heeh. Karang ya usume wis memasuki musim ketiga ya, Tru. Ha iya, kemarau. Dadi ora apa-apa. Musim ketiga ya musim tetanduran. Ha iya. Ora celemongan iki ora kena sembrono ling nyambut gawe. Ora kok ning pokoke awake dhewe ning kene nyambut gawe iki kudu sing lahir batin. Ora usah ngarep apa-apa. Bakune kowe entuk donga pangestu saka warga masyarakat ing semimpen kene iki wis mujudake sawijining berkah. Heeh, lha piye? Peresmian masjid nanggap wayang. Ora elak iki nek ora piyai sing iso milahke yen budaya kuwi berkaitan erat dengan keagamaan. Wah. Ya memang nek pancen budaya karo agama kuwi ora kena dicampur. Ning yen to iki nuwun sewu tujuane melestarikan budaya nanging dengan latar belakang agama ora apa-apa. Heeh, tur nuwun sewu. Masjid ki ora mung papan kanggo ngibadahe para umat muslimin wal muslimat. Heeh. Umat Kristen padha arep nindakake dharma ning masjid kaya to sosialisasi terus ana pengobatan gratis ki ya dikeparengake ning masjid. Lah iya. Dadi aja waton bisa ngucap aja waton salah paham. Lah iya. Yen to masjid ki ora menerima umat beragama liya, sangat menerima. Heeh. Mergo nuwun sewu. Agama Islam ki agama sing pancen sayekti welas asih. Heeh. Ya nuwun sewu ora ngomongke agama Islam tok, nanging agama sak liyane Islam kuwi endi to agama sing ngajarke bab elek, endi to agama sing ngajarke bab kejahatan. Rak sing ana agama kuwi ngajarke kebaikan to, Gong. Heeh. Dadi ora kena mbedak-bedake antarane agama A lan agama B, ora kena dibedak-bedake. Iya. Eneng kene iki toleransine kudu sing kuat. Iya. Luwih sing jeneng agama ki tujuane mung siji, menuju puncak kesadaran dan menuju puncak kebaikan. Bener. Ya. Ya senajan to menungso ki ora luput saka panandang dosa ya, Gong. Heeh. Kaya aku ki dosaku wis ora kena diitung. Iya. Cara dosa ki mambu ora enek wong sing gelem nyedhaki aku kok. Lho lah iya. Mula gandeng iki nuansane isih nuansa Ramadan. Aja ngelingke, aja muni kata Ramadan to aku nek anu ki malah ngrantes dhewe. Lah ngapa?
Ramadan wingi ora wayangan Ya ora apa-apa kaya ya pancen wancine ora apa lagi kaya ngene kok. Heeh. Ya wis disyukuri truk. Ya. Mulai iki ngaturke tetembangan larase slendro patete 9. Judule apa, Truk? Kanggo ngelingke para umat muslimin wal muslimat iki engko dilongkah subuh. Dieling-eling awake dhewe le tancep kayon ora kena ora adzan subuh. Heeh. Mergo kudu nindakake kewajiban ya kuwi salat subuh. Nah iya. Mula kanggo ngeling-eling limang wektu, mula kena ngopo kok iki mbeng iki njipuk lakone Wahyu Pancatunggal. Lah saiki tak jlentrehke ning kene. Aja tok jlentrehke ning kene teneh engko lakone ra rampung. Ya ngono malah penak terus gek bar iki terus tancep kayon. Ya iki merga jumbuh karo tembang sing arep diaturke. Tembange karya penjane Ki Anom Surata. Judule Pepeling. Ya, aku nyuwun dibawani sinden saka iring lor dhewe tekan kidul dhewe. Men kademen ora apa-apa. Sangu kemul, kemule ming siji ya isih krasa kademen kok ya. Jarike iki diuculi wae terus nggo kemulan. Lambemu isa dijaga ra? Isa. Jan wis. Ayo, Mbak. Dibawane, Mbak. Mbak Anggi. Dibawane Pepeling, Mbak. Wiwit saka jenengan urut tekan Butarni. Pak Aril pengen bawa. Wah, lah ya kowe iki kok ya ora nyawang karo para wiraswara kuwi to, Truk? Wah, lah iya ya. Heeh, ket mau. Aku ki sangka nuwun sewu. Sangka gaweane ming turu ayo to. Dadi aku ki ra kelingan nek melu. Kowe deloken to. Deloken apa modele sing ngedram kuwi lho. Kaya Walid. Ha iya. Walidi. Iya. Ya, wiraswarane urut saka sing kidul dhewe tekan penjane Mas Adi. Ya sing sepuh kuwi didhisikke. Monggo Den Mas Parjo. Arokan Islam. Mas Pardi sik sing sepuh sing Mas Pardi sik. Rukun Islam. Nah ngono kuwi kesane. Kang Lima. Lho sik. Lah kuwi ora ana Purbawasisa ngono. Ora aja. Heeh. Penjalane. Coba. Saka ngarep e. Rukun Islam. Wede, ayo to. Coba, lagi. Kang lima puniki. Anu ke. Ayo Di, gantian Di. Waduh. Wis men sak geleme dhewe. Iki wayangan suwe-suwe dadi sepak bola kok. Heeh. Dua per-peran sak karepe dhewe. Kati ndakno Bujuk puneng. mring para sasama. Tru, kowe kelingan to? Piye? Pas pentas ning Pati jaman semono. Heeh, ndelalah daerah Kudus lagi dilanda banjir. Pak Mardi ning ngebis ki weruh banyu lirap-lirap kimplah-kimplah ki. Buset kok bisa ya ini air segini banyaknya. Bujuk puneng. Kok bisa no. Ayo ora apa-apa karang penjane iki piyai Betawi kok, Gong Betawi. Heeh. Karang kecilik ki sabone ning wis sowan ning ibu kota Jakarta kono. Lah kuwi Pak Mardi ki nek tok kon fragmen
Oprak ketonrang ya apik. Oprak ketonrang ya apa? Ketoprak. Oh iya. Iki basa kene. Enggak, tekan ngendi mau ora? Ya. Aja padha ditinggalke, aja kleru, aja padha ditindakake, salah. Ditinggalke. Ya. Ngoper kowe. Engko suwe-suwe offset kuwi engko ae ta. Gek engko kari dhewe gol. Heeh. Gule ning omah ning gol. Anakmu lenang to, Mbak? Ayo sing nyiter aku rong tau krungu suarane lho. Nek sing mekenge aku wis kulino, wis kerep krungu suarane, atos cetha atos suarane. Ha iya. Nek sing nyiter ki urung tau krungu nek suarane aku. Sae, nggih. Bagus itu, Pak. Ya. Rokone tahu bulat. Ramuni kuwi wing setelan lirih kok ya, Mas. Kok malah nyeluki Heru. Ru rene ru ngutake wedang, ayo to. Waduh. Sing bener to. Bagus itu, bagus. Maka bakal bakso ojek ya. Ya. Tasih kula, Mas. Nggih, lah dereng. Lah sampean urung ngapa-ngapa anggepe. Ayo. Rukun Islam bu niku. Wis ora apa-apa, penting wis kendel ki wis. Nek semplak aja dikon, engko cetha angler bawane. Ayo, ayo diuncalke ning Mas Adi. Adi plus 500. Adi plus 500 bae. Udu Adi kowe. Ki ora ki dalang ning ki jalang Adi. Lambemu ora. Ya. Dek Adi. Janji. Rada dicedhake Mas, mikrofone Mas. Sing rada bengok ngono ne. Oh iya. Mike ilang. Kang. Yo, Pak Pardi gente. Kang angka loro salat. Dening ketelune sing jaipong kowe. Nganggo mic anu Mas, mic kempiang, mic tak. Yo. Dene Kangkak. Piye dindingane, Mas? Dene Omah kaya bakul tahu bulat ya. Dene Kang. Gangke telu. Ya Pak Parjo. Ya, wis di pinangane pepeleng. Ya. Ki ngetokke sing klasik-klasik ya, Truk ya. Heeh. Arep apa? Mau sing muni sing kangkung-kangkung. Iya. Piye Mbak nggih arep bawa? Nggih, Mbak. Anu caping gunung, Mbak. Ajeng bawa caping gunung ta? Oh, Truk. Heeh. Bangane mengalamun ki mikir apa, ndelok apa. Ayo ta? Heeh.
Wong sing sok didadekke lamunan ya ning kono. Ayo kurang piye? Heeh. Capek gunung, Mbak. Urut saka Mbak Anggi tekan muni Bu Tarni. Ja. Saben ya. Ngenteni to. Alah. Aja ngono nek aku mara-mara diselantar tabuh genter lho aku. Nek wis ngene iki aku ora wani nggarapi sampean. Ini mau sore lembukan ya jor-joran lehmu nggarapi. Ayo mergo didukung kanca-kanca. Ha iya ta. Kuwi sing genter iki nek wis bombing kaya ngono ki angel ya tangguhe. Kon gawake sisan kon ngelapi, ayo ta. Mangga Mbak. Saben bengi Masa? Urung pengalaman, Tru. Ya spoiler sih. Iya. Tenan nek wis bombing angel tangguhe. Digeser, Mbak, neng sing tengen ya, Mbak Niken. Surut sekethi mbaka sawiji. Siji mbaka sawiji. Ha iya, maksudku kuwi. Enggak, Mbak. yen memajang menganggo janur kuning. Dalam jenengan ya sing cerak masjid kae, Mbak. Kula? Heeh. Nggih. Oh, nggih. Tak nahi bahan ora tanggap, Pak, Tru. Lah piye? Dong aku muni dalem jenengan ya sing cerak masjid kae, Mbak. Udu to sing ning ning pinggir lapangan kae. Terus aku wangsulan. Lah iya, lapangane ning jero masjid. Aku terus ngono. Lah ning kono ora tanggap. Ha iya. Cah lugu kok. Hah? Cah lugu kok. Lugu to? Iya. Yanti pengen bawa nih, pun jawil kula. Iya ya, Nya. Heeh. Wis nyiweli pupune kancane sih kowe. Tak weling. Jane iki arep fiasik ngono. Oh, penonton do protes ah karo ngono. Nggih, nggih Mas Mojo. Kembang wae watan gunung. Ya. Pengen meneh kok. Dasare nek terus krungu suara penggemar-penggemar iki terus kono ki rasa ingin tebar pesonane terus dhuwur. Nek Rayanti ora. Batine bapake sing kudungan sarung kae. Iki yogane kok sing digawa wong ora waras kabeh ya. Wong edan wong. Ha ya mendem Mbak Yanti kok ya. Yanti garis keras. Esuk tak gaeke kaose pokoke. Ayo to. Iya. Pacitan ayo Mbak Yanti. Pacitan Le mesem ki lho. Nah. sarwi
Aja grogi to. Nek nang ngarepe para penggemar-penggemar ki aja grogi. Lah engko mbangane, ayo to. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sen kuwi sing dinteni kanca-kanca ki ya kuwi. Ya iya. Wis do puas anggere ngene iki. Wis do puas, Mas. Urung. Puase iki nek donge pacitan kudune ngono ning sampean le muni pacitan kudune ngono kanca-kanca puas banget kowe. Heeh. Wis lah. Ayo Mbak Via. Aja didisiki cah. Panas. Lho lho. Ngapa? Ora. Bener gak kowe? Udan. Bawane menentek neng sampean wae, Mbak. Bawane menentek neng sampean. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Oh, biasane ora ngono. Lah kepiye? Udan panas aling-aling. Ora lagi ora ngerok aku. Ora apa-apa. Lagi ra nganggo apa? Prei suwe, Mas. Kapeng. Wah, jan gawe sing kok angel-angel. Gunung nek iso ki eneng dhuwit 200.000 merono kabeh. Janji iso. Capeng. Meken ra apa-apa 200 aku ora kei 200 ora apa-apa. Ya wis. Ora kei 200 engko terus golek imbuhe ning Denggung kono. 350. Adol apa ning kono? Mbak menawa arep derep, etak-etak cacat, ayo Endi to. ono? Denggung ra ono sawahe, Bos. Denggung ra enek sawahe. Ana. Ora maksudnya derep ki, derepe beda. Derepe iki etak-etak buntung ngono kae. Barepku. Konek-konangan kancane terus mari terus lunga. Ayo to. Heeh. Anakku mbarep ke lho sing ngerti iki. Mbangane nyolongi surjan. Capeng gunung. Sithik we kok ngopo to doan ki? Loh. Engko nek ra ono kaya ngonone kangen. Gai. Engko nek ana-ana kangen gai. Ayo, lho lah iya. Gunung. Nadian, ya Mbak Via. Nadian wadon Ora sah. sarta. Kepiye to iki? Lan. Lanang. Inemane banyu. Ngono kuwi. Kei pira? 50. Wah, piye mau ora? Tanane dhewe 50, uang mainan 50.000 saja. Ayo wis ra sida. Ya ora apa-apa. Minumane banyu. Angel kok ndak kegawa tekan ngomah aku. Mas. Oh. Ya 100 nek ngono. Kepiye? Kowe mau lho. Kok nek kegawa tekan ngomah. Ora usah digawa nek wong guru ning panggung. Mas, wedange sampun, Mas. Ngono ki njok piye? Angel ya, Bos. Heeh, kowe
kowe muni, Mas, wedang ya ampun. Terus bojomu muni, rumangsaku bengi ora kesengkan to Dik aku ngono. Cangkeme. Satu. Minum maneh banyu. Inumane ba. Wis ah, nek satu semah ya wis ora usah. Biasa wae. Ya. Piye iki sidane dil-dilan iki? Ora dil kok. Ah ya wis. Lah kowe yakine urung ngedoke rega ya. Lah piye 50 wedet dolanan iki entuk apa? Asli ya, wah. Endi delok sik? Kowe, lho kowe. Oh iya DP sik. Ora kok DP-DP-nan. Ya. Aja guyu lho tapi. Ora. Inumane banyu. Lah banyune piye? Ya biasa nek banyune biasa. Banyune biasa to. Bende. Wes. Satu se wis ban mbak aku rasa sida 100 wis ngono kuwi angel. Alhamdulillah. Inumane banyu bening. Ayo Mbak Yoga tembangke Mbak. Separo sepak iki dadi zaman berjuang tak kunudung tak kunduduk tak detudeng tak ketudeng. Kayak terus dangdut. Jarendo tak tudu tak kudu. Ya. Barang kanca-kanca. Dek zaman Juang saiki ana nganti ya dilebokke dangdut jarene wis menang oh saiki apa lali ya Mbak langgam ngene neng gunung tak jadongi seko Tutup. Ya, dangdut ke. Sekar bisa nyaman gunung desa tapi reca ora ilang gone padha lara apa Ya, terima kasih. Ya, iki mau tak enteni urung dipinangkani, Gong. Heeh. Ben di aturke karo penjane, Mbak. Niken Suprihatin.
Sing dalem saka tlatah semen kuwi ya reng. Heeh. Disepati. Sepatu apa? Sampak wae no. Ya ini karo nganggo sepatu neka-neka. Ya. Ya Mbak, jumeneng Mbak. Oh. Oh. Mirip-mirip kembang popong teratebang. Teratebang sari mulat rarayu nganlung alengkung. Rumambat ning wit kampil gading. Hop. Ya. Tak preng emah ora ana oleh rene, ayat. Sajake sengaja arep ngobongke bahan dagelan iki. Nakal kok. Selamat pagi, Mbak. Nggih, selamat pagi. Pripun sing dikeluhke napa? Sing sakit nggen pundi? Anu niki rada jarem. Duh. Niki obate nggih diunjuk. Bate napa? Obate. Nggih. Niki sing wernane biru niki diunjuk sedina ping 3. Oh, nggih. Sing Kalau biasane ngombene pil iki? pel. Pel sing pundi, Mbak? Nggih. Terus sing abang niki amben detik jenengan nemplok. Nah. Endi ya mau ya? Terus sing niki sing warnane coklat pundi, Dak? Sing coklat pundi? Nggih, pil. Niki pil 3 butir sekali minum niki, Mbak. Nah, niki. Niki lho. Pundi? Kok tak dudahi fotone wae ya. Tak kirim WA tak fotone sik. Dibawane, Mbak, tak enteni kajengen Absah. Aja nemeti kene ming cilik banget e. Mboten napa-napa, kula telaten kok. Syukur binagi sewu bejo kemayangan menawi jenengan ndika telaten kados mekaten diajeng. Nggih. Mangga, Mbak, bawanipun, Mbak. Ki sesuk arep tak figura kok iki, Reng. Apik. Heeh, tak pajang ning sanggaran sor laras. Iya. Mangga, Mbak. Dibawani niki, yo adem meram. Adem meram apa? Ah. Bandung. Wis ana jago kloro Bandung. Ayo. Ya. Ngecemu lho. Lah malah jagone sing bawa kok. Kayak larase ya pelok barang kae ngono-ngono kae. Kekarane Kiraku kawetan. santai. Kanggo janji ra meneng Bu Andrem dibelek ae. Babon apa jago to? Jago tok ya. Babon kok iso kluruk. Citra. Kae meneh, kaya pengen eksis ae. Marga Bagus itu, Pak. Taan Saya iki ana WA ke. Sugeng dalu Pak Karyanto iki bapak sing di WA ke. Menika nobar mustar saking Pleret Bantul menika rencang-rencang anggota ronda malam Senin
nyuwun lagunipun Podang Kuning. Oh, kepareng wau sampun dipun aturaken. Dadosipun dipun kantos tembang liyanipun. Lho Mbak, ngajeng mengke. Damene ambruk ya. Ra kalap. Sing ora kalap sing Layang kita wama hangan ora apa-apa kae sing nindringi kok kae. wis Apa? taen teni Ayo ta. rasaku hangan Jan bawane penak tenan dirungokke Ren. Ha iya ta. Heeh. Dasare piyayine ya piyai jos. Ya iya. Ora piyai damen-damen. Iya. Dengkulmu melacat kuwi kan. Guyon lho ngene iki. Terus ana wong gawe surat pengunduran diri. Aja aku sing arep melu aku sapa? Mbak pinter golek alasan. pijar krungu samaya Ayo klurukan ae. helinga yen taen teni Aku wis ora perada. Aja ganggu to Gong kowe iki. Kledang, lakae betahe taka. Ya. Ya. Langgamipun tak enteni, monggo Mbak. Anteni timbule sisila langking silaping pragabus mewe rasaku harap mupo
kuciwane wong manesa topane adoh sesawangan nanging kaya tansah nyandi. Ini kapan rasaku wis sarece senadyan nganti sawindu karepku satyaku tanpa Bablaske kelinci ucul dijaipongke. Ya. Na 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 na. Tindake, Mbak. Yo bubar yo, ngosek aja urung bar sik. Lah ngopo? Nek awake dhewe bubar rampung le gara-gara, heeh. Sing nyaron wis ora sida bahagia, mergone wis arep mulih. Ngono lho. Ya. Yo. Mbak Yoko, sapa? Nduwar, ayo ngadeg war. Sapa? Ayo, cah pathok ki, yo.
Kok sak geleme dhewe nduwer. Padha aku lambene nduwer ya ne. Ya, ming guyon engko terus aku di WA. Dik, saurunge njaluk pangapura ya. Mbok nek gojek ya gojek wae neng panggung ora apa-apa. Ning aja ngasih gawe fisik ya, Dik ya. Luwih iki di streaming ya, Dik ya. Lehmu balesi piye? Nek umpama WA ngono lehku balesi ora gagas. Aku yang ngono. Sapa kowe mau? Njaluk disubal duit pancene. Ya, ayo Mbak ngadeg, Mas. Sepate apa, Kang? Sepate gondol-gondol pacul kembelengan nyongki-nyongki pakul-kul kembelengan pakul glimpang tekane dadi caratan pakul glimpang tekane dadi caratan Bercendek piye? Nembang apa, Mbak? Hah? Nembang apa? Sing duet apa sing solo? Manut. Pengen tak tembangi apa? Sing lagi viral, Mbak. Hah? Apa? Sing lagi viral. Apa kuwi? Ayang-ayang ki lagi viral. Duh, dawa-dawa. Tiba-tiba. Tiba-tiba. Hah? Tiba-tiba. Oh. Kudu dawa-dawa. Ora. Urung. Ya. Arep dhewe apa arep ngejak Dik cocok kuwi. Manut. Lah nek aku ki wong manutan kok. Iya. Arek wong loro ayo, arek dhewe Wong ayo. 5. Wong 5. 5 yo gek piye engko anu ukurane. Oh maksudnya ki takerane ki piye juan le ngedum kuwi mau. Kowe ora selemengan. Lah yo takerane le nyanyi kuwi to. Ora ngerti aku. Aku biasanya nek duet ki tak dua. Lah yo to dua. Yo nek duet ki yo tetep dua. Heeh, nek tiga. Ngarep. Pedhot telake. Ya wis ora dadi ngapa. Heeh, jane iki wah apik banget iki. Ha iya. Anggere sing nyanyi rada setelen sithik, apik iki. Iya. Ndak kuwi apa kurang setelen ta Kang Ruan. Yo bari yo. Ya, kan Ndara Abimanyu wis ngenteni. Ya. Ngesake dawuh Ndara Abimanyu awake dhewe ming manut. Heeh. Tur meneh. Awake dhewe aja ngasih nabrak adzan subuh. Sing nyarane arep bali dhisik ora apa-apa. Ayo ora apa-apa nek arep bali dhisik kae man kae. Iya. Wis ditelepon bojone, "Ya ini rong bali." Ngawer ora. Ya truk kae Ndara Abimanyu wis ngenteni kae. Ya tindak rene ora apa-apa kok melu gojekan awake dhewe. Heeh. Iler-iler tandure. Mriki Ndara.
ing aranu trasing karsanira dening kanyut nyadong dawuh sakrawipun Ndara Abimanyu wonten wigatos napa Ndara mboten adat sabenipun rawuh wonten ing ngalas ngara-ara Jembar lah kok menika rawuh wonten mriki sajak apa reng sing cetha reng tak keprok ndasmu lho kowe sabar iku selak sing nyaron ora bali mbuh ning endi dangkane saiki murca sing nyaron murca wis men arep bali ya ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara nggih Ndara bekti kula kunjuk lan kula nyadong dawuh nggih Ndara adat sabenipun Ndara Abimanyu menawi rawuh wonten mriki menika terus maringi sing werna abang wis mendremis nek Bagong ngene Nala Garing ya tak tampa Petra apa dene Bagong nggih enten wigatos napa teka rawuh sengkan-sengkan ten mriki rikala semono aku wis ngandhi sartane aku wis matur nggih ana ngarsaning Siwa Semar Badranaya kalamun ta wektu dina iki Abimanyu bakal ngupadi ana ngendi murcane wa Prabu Indwaraka ya ora kejaba mung wa Prabu Sri Bathara Kresna lan mula pun ngendika kalih Bapak Semar iya Nala Gareng teng pundi menungsane kan mriki ngomong ora ndang disusul bapakmu dawuh kelawan Abimanyu kalamun to Abimanyu kudu methuk kelawan Panakawan utamane Bagong ingkang keladuk nggone gegojekan ingkang kurang ndeduga ngapunten karang niki wau garape sindan-sindan kalih wiyaga sindan-sindan sing rupane kaya kula niki oh aja ngawur to Gong aku ora nembe ngajari sindan kula niku iya kena ngajari ning nganggo duga-duga nggih jane ming sak minumane banyu kula ajari ngoten niku mboten isa-isa sindane iya ora dadi ngopo nggih yen mangkono ayo ndak kanthi budal ngupadi ana ngendi dununge Siwa ora kejaba Siwa Prabu Ndarawati ya Siwa Prabu Sri Bathara Kresna bapak dikanthi lho Ndara iya Nala Gareng ora kendhat sartane ora kurang ora luput Siwa Semar bakal tak kanthi Nala Gareng apa reng milih sorote pandam sumulo iya terus aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bakar apa kencanane isine dongata tolak sandang kelawan mangan rupamu delok ngun settingan apik banget lho Rang men wis ning ndak modar kowe engko ya ngono ora nek ngaten kula namung kersa nderek dawuh sing andika Ndara Abimanyu aja nganti keri bapakmu kae wis tak kani nggih engko kula dherekaken bidal ngupati wonten pundi dunungipun ingkang wa ing Ndarawati Ndara iya
disik aku ngenteni bapak. Oh, bocah ijak nyambut gawe mah micek. Lah boleh lunga saka saron kuwi micek to, Wah. Ngene kok njaluk undakan bayar. Ya, kowe titeni kowe. Lho. Iki kok wis melenyek iki engko kek Ndoro Abimanyu sing ngidake lho. Lencong e. Asem e. Nek ora ngene carane bocah kuwi tuman wae. Wah, iya ta. Mampu banget ya. Ora tak buantem buataku raine mongso iso. Terus mbok karo wong tuwa ki ora kurang ajar. Aku nek ora tak bandem ndasmu ora tangi kok. Heeh. Mangsane Ndara ndi Ndara? Wis budal. Ah kok ora ajak-ajak aku e. Ngapa? Kok mambu teleh, Tru? Ambu. Aku engko ngempet kemeton ning kathok. Ora. Ambu wong kowe mau lagi wae turu kok. Endi ana ambune telek kuwi? Kene mambu. Kene ya mambu.